Iki awake dhewe tanpa Pak Zainal ora iso teko kene diaturke kelinci sul cahyo. Cepet entuk jodoh ya nduk ya Cahayu. Bu, Pak menawi gadah putra ya Mas. Putra sing jek single intine single dudu. Sing dudu. Apa joker apa ya Mas? Kudu lewat karo Ronggo sik. Sing kaya Mas Tare karo Ronggo. Sing kaya Mas Ferry juragane nangka. Tenan niku. Oh iya. Belak piye? Mulane nang bab masalah kuwi ngi. Eh siap. Wah, siap. Siap. Laju. Yo. Terus menyang Jakarta.
Ferry ya. Aem. Keterangan Pak Gondrong, pripun? Mas Ferry. Tutup pesta. Aek mau sae. Bapak Parjo, sampun berkait dumateng kula sak kanca niki malah dikalungi emas berupa 2000 gram pos. Luar biasa.